Assalamualaikum warahmatullahi Cek, enak notif gak ya? wabarakatuh. Kene notif Wis, itu ya. wis mulai. Sudah, saya coba. Tidak ada lagi-lagi, teman-teman. Susah di YouTube ya. Mas YouTube. Mas YouTube, guys. Cek nol, Bos. Nol ya kene. Nol ya? Satu. Satu ya aku. Ah, muncul. Notif. Notif muncul. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Notif Delay muncul. berarti telat. Delay. Oke di bose halo aku. Oke aku. Hokkaido hadir, ewo apa bos? Oke bos, bos SBY hadir. Oke Surabaya. Lho ki HP ku ki Mas Ivan. Iya. Oke dah. Bumi Ayu, oke masuk konten, oke masuk, oke masuk, oke masuk apa masuk masuk bumi ya. Bos, minta maaf ya. Jadi Cil, minta maaf Cil ya. Rap aku Cil, welas lho, lek kombor iki lho. Oke masuk. Maaf ya, hari ini nggak ada konten dulur-dulur. Nanti lihat aja konten itu kawan. Jadi mau konten sitok karena aku jelek ya, sematkan info ini Nur. Jadi besok kudu poso. Kowe ra poso arep apa? Ngono. Para bodoh piye to? Langsung aja open me, open me, open mic, open me. Mi apa mi? Sematkan bos, wah, sematkan. Iki mana sih mbok kon nyematno terus piye to? Akeh sing anu. Sik rokok, Bin, rokok Bin. Sik bos, maaf bos. Oke, absen saya ya, absen saya ya. Sik, sik bos. Fokus ta. Sik ora usah fokus, Bos. Ora usah fokus. Alah, alah, dibuka to, Bin. Nggih, golek apa to iki? Nguyuh. Nguyuh. Nggih, maaf ya bos, libur konten bos. Jane ra libur jane. Tapi awak lemes kayak balung rene. Ra enek balunge. Tapi nak menurut sampean nak dikemas anu ya. Sing penting enek alasane. Kan Aman, gitu. aman. Aman ya. Aman. Maksih, aku ya merasa aman, tapi Aman, akeh sing teping ngono. Aman bos, Kan sekarang mengingatkan itu. Kita hanya supaya ya. standar filterisasinya tuh lebih diwanti. Lukman Maulana, oke kecapean ya Pak. Kecapean bos. Yo. Pas suaranya rada lemes ya, Bos. Ini ya tadi. Gimana? Pak Di nyuwun dongane, bapakku dirawat di RS, mugi-mugi enggal sehat malih. Jenenge sapa bapakmu, Bos? Nganu, channel-channelne nganu. Nganu. Bapake jenenge. Ya gak ero, gak enek. Yo, ndonga itu wajib, ndonga iki ndonga itu menurutku wajib. Jadi ini apa salahnya kita berdoa. Njaluk apa iki? Ijabah karo pangeran itu apik. Pokoke wis muga-muga. Apa jenenge bapake? Gak tiga dikei. Dadi kayak ya tak dongakno. Bapake Mas Nganu. Nabi Haji, absen Baginda. Oke, siap Babe. Di mana Babe Haji? Enek dhuwur. B, siap B. Ada lemes B, tapi aman B. Oh, kon nyematno. Bentar, bentar, bentar. Rung iso fokus maca komen, Bos. Sik, bentar, bentar ya. Wis. Tenan protoi. 86 sampai oke masuk, oke. Sahur, sahur sepuh, Bos. Oke, jadi kudu poso sesuk. Tutup kendang sakarmu, Babi Haji. Siap lur. Bapak Baginda iso kesel. Alah. Ora kesel be aku. Turu sampai jam 10 aku tangi ya. Iya, iya. Ya. Terus acara teko. Terus iki eneng tamu-tamu lebih. Ya kesel wajar be, awake dhewe iki ya menungso gaenane Tuhan Yang Maha Esa, iso kesel. Ngono. Awake dhewe iki saka lemah. Saka wesi e potel kok apane saka lemah ngono. Pemburu tempat berteduh di bulan. Tapi bukan pohon. Apa ya? Rekomendasi tempat mokel bos, salah lah. Motel wi ben selama aku jek kuat iki nggo ngelatih iki lho. Hawa nafsumu kuwi lho. Lho wis lot ngene bakso liwat aja mbok rungokno kuwi, alah wis iki. Kowe to sak karep poso pembukaan, poso penutupan gak apa-apa ta padi yo gak oleh. Itu jenenge poso tutup kendang. Ini cah cilik-cilik mbiyen nang ngene lho, lha lho. Siap Baginda sambil ngancani sahur ki. Oke, sahur. Menune apa, B? Menune nanti aku meh mbleh doro, aku ndadak mbleh doro aku. Karena karo Mbak Rin kok tuku dendeng, Mas Decoy. Tuku apa? Dendeng lho. Dendeng ragi ternyata tutup. Duh iki, Mbak Rin ngakone tuku dendeng tapi gak enek. Saeneke aku goreng ndok ngene, Bos. Tapi kayaknya emang bakal libur, Pak Di. Kan persiapan Ramadan deh. Boleh libur ya? Libur. Akeh sing tutup mau. Akeh sing tutup mau. Mungkin bakal libur, Bos. Ganti nama bos aku sekarang bisa kesel badannya. Alah lah. Wi gampangane, Bos. Sapa sing ngomong gak iso kesel sapa to? Mbiyen to, pengen kesel ra iso kesel. Wi gampangane, Bos. Jenenge manusia iki ya ngerti dhewe to. Manusia kok iso kesel iki lho. Hercules lemes kok. Samson dijabut keleke lemes kok. Ning kamar Win. Ngono, Bos. SKC Anggun menghilang hadir. Anggun hilang neng ndi? Kecel lah, kecel ya lah. Sego goyek mawon. Monggo, Lur. Tapi Haji kok iso sahur rumiyin. Lho B iki jam pira B kok iso ya ini sahur lho. Wah, ini Korea. Oh ning Korea. Sopo? Babe Haji. Lho jam piro kono? Mbah jam pira? Ya ndisiki. Mongso bercamping langsung boyor ngawur, boyor kuwi lho. Udah kerasa udah ngikutin channel Baginda selama 1 tahun asoy, Bos. Oke, Airlangga Sakti Motor. Bogeng nanti, Bos. Bogeng gak iso dihubungi, Bos ki. Alah dunia yang goleki ra iso ki. Monggo B, pokoke dienak-enakno B. Sego goreng. Muga-muga posone sesuk nutup. Warek awet warek Australia swayahe. Wih, Australia swayahe piye to Mas Kiro iki? Arep golek kanguru apa piye to iki ning kono? Dendeng ragi kesukaan Mas. Betul, Mak Separtika iki pokoke kowe tukan apa, Mak? Dendeng. Wis liyane kuwi gak enek. Ora njaluk ulek-ulek, ora njaluk panci, ora njaluk anu piye, Mak no? Tukono dendeng ngono wis kuwi tok. Dendeng. Senengane. Tau tak tukone iwak sak kilo iki di karo Mbak Rin digowekno dendeng. Dadi perang-perang dina ngono. Melbourne. Poso dhewe, Bos. Ning ndi ya? Eneng bukan. Oh. Poso itu terlama eneng 20 jam. Karena matahari. Iya matahari, Kanjeng Nabi kan iso sampai malam to poso iki. Jadi terbitnya iki sampai malam, benang putih benang hitam to. Lah ning kono iki siange kuwi 20 jam. Iya. Iya. Ndi lali aku? Ndi, Bos? Apa ning ndi? Oh, Antartika. Apa? Bukan, bukan Antartika. Lali aku jenenge. Greenland, ya bener Greenland. Pinter ki sapa ki? Pinter ki sapa ki? Reza. Reza, 100 itu Reza. Greenland, ya. Sendawan iki lho. Bayi lemu. Bayi lemu ndi? Gawan jare. Kok iso ndawan lho? Pirang padang terus apa jenengmu Bayu Lemu kuwi kok gak Jawa e to? Oh jam 2.15 lokal mriki. Baginda PI, Mas Decai Win, para dulur sedaya monggo sambi sahur. Monggo B, monggo B. Sehat terus B, di sana B. Sekecakaken. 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 Kok iso basa Jawa wae? Mas Decoy Jatim nyelok. Setelah di Jatim ini banyak pengalaman bahasa Jawa sing Wancinipun, Pak. Wancinipun wis wancine ya. Monggo, Bapak Haji, oke. Oh gila, Bos, kene, Bos. Nah. Yakut. Yakut Siberia. Gak ning Greenland, Bos. Rohku ning Greenland, Bos. Tapi karo pemerintah wis disamakan. Cuman wong-wong anu kono tetep tetap mempercayai. Mempercayai itu. Oh. 20 jam loh. Usus wis punyet gepeng kok pito. Alah lah, wis. Nawake dhewe alah. Krungu bakso teng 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 wis ayo. Ngono. Nasgor baksos, bakso sosis. Rene wis diuntir tapi banyu tetep mili. Sumpah jenengan poso full napa setengah hari? Ya ora iso prediksi ta, Bos. Oh, full apa? Wong tuwek kok poso beduk iki ora oleh ta, Bos. Beduk itu bagi cah SD sing latihan-latihan. Lah iki kok latihane masane kok baris e latihan barang e. Iki jenenge poso beduk, Bos. Iki cah cilik-cilik. Solusi ben nggo nglatih iki. Solusi piye poso 20 jam? Turune entuk ora turu 15 jam. Wis sak karepe, Bos, ora ngerti, Bos, aku. Iya, kur malame kur 4 jam. 4 jam terus sahur meneh. Loh, malikin malikin Bayu Lemu tak ajar ta lho, wis saiki kuru. Oh, 20 20 Mekah, Bos, sik suwi sahore. Berarti semakin etan, semakin kulon semakin anu ya, Mas Deco ya. Eh? Keri ya kono. Iya. Lah kan imsaknya keri. Nak neng kono posone pirang jam, Bos? Sak senengmu, Bos, poso, Bos. Sak seneng. Ya poso ya aturane piye temanut umume to. Oh. Masa Nabi mbiyen ya latihan poso, Bos? Ki pertanyaanmu ki aku menteleng gepuk kowe lho. Apa bae? Apa bae? Maaf, Baim. Apa bae? Lah boleh setempat tak nggo ngunduri truk e. Bah, piye iki? Lho guyu aja guyu sing kabani kowe lho kok. Iki lho, Bah, sing kabani, Bah. Ropi seneni, Bah. Ampun. Ampun. Ampun, Guru. Kene sing kabani, Bah, nek wong anu akeh. Tak kira wis anu tiba brok ngono. Aduh ya Allah ya arep aku iki dipidolo pati arep babake mati iki. Aduh. Ampun, Bah. Setepane ngunduri truk e. Truk macet iki lho. Tak seronggol. Ki cipung iki lho. Rizal iki lho, lah lah ngandakno Abah bae mo. Bah, lampu, Bah, ajur ya deh. Kurang ajar. Maaf, Bah, lampunya geleput. Tenang, tenang. Bah, izin, anu untuk sementara nanti akan saya ganti yang lama dulu, Bah, ya. Jane Abah mung ngene tok lho. Aduh, ya aku yang gini toh. Sungkem toh, biar iki nyopo iku dolanan. Oke, masuk. AJI bagi-bagi 200.000 koin. Pesan, kagem tumbas sahur areng-areng baginda. Oke, siap. Bismillahirrohmanirrohim. Siap, B. Siap, nanti sahur bareng-bareng. Boleh dora, B, engko B, nak gak anu tukokno sego pecel gak apa-apa. Iki ngawur kok aja dikirim. Jere guru. Parahkah Pak Di ditekoki lho. Terus apa? Parahkah Pak Di jare Abah Baim. Parah, Bah. Satu. Pecah itu mikanya sama peok. Jadi Rizal jeleput, Bah. Kasa jeleput iki lho. Jeleput, Bah. Pecah, ponyet e. Adril ki guya-guyu Adril ki lho. Wis geleput gak ngerti wong. Jadi Pulau Soro kulot ngawur ganti mika saja. Gak iso, Bos. Gak iso karena dalamnya juga meleot ya. Sepil, sepil. Ajur. Masa kok nyepil? Isin to aku. Acil iki guyu apa to, Cil? Iki gak jawab, Cil, kok kon sepal sepil aku wis gleput iki. Kiro iki lho, sepal sepil ae. Ikaman-ikam ki ijik eling to. Ketok magic. Oh, ketok magic, Mbak Tia, siap, Bu Tia. Gak mahal kok, siap. Sahur-sahur. Ganti plastik nilon, ngawur. Gas sepil. Berarti Senin nih. Karo Ririn Rinjing bahas gleput ki ngalor ngidul Seneni ya. Kok sopir anyaran. Jenenge sopir kuwi nak ngaso mampir. Sopir kok anu terus gak iso apa ya enek alangane saiki ora apa bos. Ngono ben rada hati-hati meneh. Konten dandan mobil. Siap bos. Aman bos, tenang bos, nunggu waktune sik bos. Ki jek tekok nabi neh. Sapa jenengmu kuwi? Poso ning Antartika nek wong adan wong ning kono langsung membeku kok iso kate adan kuwi lho. Ngawur mento. Mas Alip malah ganti Petromak malah kecek. Di channel nopo? Di channel wit apa? Oh. Lah nek 20 jam nentok ke salat maghrib kan wis sembuh Mas ben diurus wong kono Mas aku gak roh Mas. Iki lho. Nabi Adam tau poso apa ora ini iki lho aku jan jelasno ya bingung Bos. Poso ki awale jeneng Nabi Bos. Nothing soon. Oke, Gus Yohanes gak iso dihubungi, Bos. Mas Dik kon ngajari congot sik lo, apa iki? Parkir gen ora nabrak. Kon ngajak yo. Malah diundur ning kalen nak musuh Ropi. Mega. Iki lho. Ora nggae mercon saka bumbung. Burung, Bos. Belajar awal memang perlu pengorbanan Pak Di, hati-hati ke depannya Pak Di, jadi Abah Baim. Siap Abah? Abah Baim siap diperhatikan, lebih hati-hati. Ipan nih lho mbok ran Mbak Renae wong wis turu lha wi lho. Oke masuk. Ultras SKEC bagi-bagi 10.000 koin. Pesan, bos pomo poso gak kuat sedino, wayah rolasan oleh leren mangan sik gak. Mengko bar jam 1 poso meneh. Iki jenenge poso beduk kok iso. Kuwi umurmu pira to? Nek umurmu lagi 7 bareng oke lah kowe latihan. Ben kulino. Oh. Jembut terus rena 3 latihan terus. Gak oleh, Bos. Pose manut umume to. Ngono. Ngono, Bos. Oh, Mas Dico iki tak jak nggae konten, Bos. Ning kene. Kon ganti lighting bogeng ae. Alah lah lampu jedak-jeduk to wingko. Malah nyoroti wong-wong kok. Oke, sesuk diorder neh. Biyo. Aja be, ganti lampu kawak. Ya usah be, santai be, aman be, aman be, tenang. Ndek ingi DAC iku tenan DM enggak? Enggak. Gak. Oh, gak ngapusi. Ngapusi. Oh. Gak apa-apa. Biar langsung order meneh. Aja be, tenan iki. Aja-aja. Kan situ aja kena digunakan. Iya, Be. Nggawa apa tak uncale. Kurang sangar jare. Apa? Ojo ojo lampu kawak, kurang sangar. Kurang sangar kok. Lah iya. Lah sangar-sangaran iki ben piye to be kok iso sangar-sangar wong montor sing penting iso mengantar dari suatu tempat ke tempat lain iki wis ngono. Tapi kan sing duwe sangar, mosok lampune ngantuk. Wis so Abah Boim manut Abah. Kok iso ngantuk e. Aman be wis to. Tenangno pikire, tenangno pikirmu. Malah Babe Aji malah matur suwun iki lho. Oh, alah. Sing siji cek kena dinggo, Bos. Utuh. Fungsine kanggo nak menggok ngiri widi semekan, menggok ngene semekan kuwi wis aman. Ngono. Ngapa harus mewah? Hendi ki makasih. Makasih Haco. Hukum sik bah. Lah dihukume dihukum pancung apa piye to? Ya ben ora spek bapak-bapak. Loh. Aku ki bapak pucung. Aku ki bapak pucung. Digawe bapak-bapake ben ketok kalem. Ngono. Aman be, to tenang e. Abah ditutup plastik ae. Mboten sah be. Jadi Bayu lemu ojo kesuwen jadi. Bayu lemu barang kuwi we rene. We rene. Ekro. Kiro iki kok bapak kuwi lho. Anto Jabrik. Wibamu sangar. Anto Jabrik lho, sik Anto Jabrik endi? Berkurang kok Pak Dik yen Ya biasa. Biaji. Ditasik ah. Tapi SIM-nipun kudu valid kan nggih, Bah. Sing sapa ta sing gak valid? Loh, urung be am, SIM-e mati. Tapi kedepannya gawe SIM be, tenang be, gawe SIM tenan. Sik to be, kalem sik gawe SIM ki. Ben gawe SIM bar ki. Baru gawe SIM sing zigzag monggo tak setir. Lah dapurmu SIM zigzag. Kuwi tese masamu ngeri wi tese. Takok Kanjeng Nabi posone. Ayo jelas kok rene. Kanjeng Nabi posone latihan apa ora? Poso kuwi aturane entuk wahyu kuwi lho sedina nyapa latihan. Ngono. Simpak kuwi lho. Simku mati, tilang ndek mben. Tapi setidaknya pernah punya SIM aku be. Matur suwun Abah. Pak polisi iki lho, SIM-e mati. Dikandakno karo Mbak Tia. Oke, Bos. Tapi mana SIM? Ya tak dudono Mbak Tia. Niki SIM kula. Loh, mati. Loh, kula mboten ngertos sak mati niki. Oh, berarti kelungguhan niki. Oh, gawe sambekan. Ampun guru. Tilang. Oh nggih. Lho manut tak tertib lalu lintas ya toh. SIM adalah surat apa? Izin mengemudi. Izin mengemudi. Tapi ngomong nyapa gak izin pasar mengemudi. Oh. SIM anti keplenet lho. Sunan Kuning poso gak Pak Dik. Alalah kok Sunan Kuning to. Misbah kon merapat apa ning omah Misbah? Saleh gak ngimpun nak ketilang. Mas Alip. Awake dhewe wong tertib Mas Alip, tertib lalu lintas. Engko aku ngebel sampean terus sampean luruskan. Engko ya wah gak anu Mas Alip ngono lho. Awake dhewe iki wong taat. Ngono. Misbah terus to. Simpak. SIM-nya tak ada dompet bos ana bukti pernah punya SIM meskipun mati. Izin surat mati. Jadi Mas Alip salahnya gak nginfo nek ketilang. Iya, kenapa gak nginfo? Mbak Haji, nah kuwi kula nggih melu ndredeg nek baginda nyupir gampangane, ya apa ora Lur? Ya, JB, siap B, dikondisikan B. Pasti aku dalam waktu dekat aku arep golek SIM B. Tenan, gak ngapusi. Mbak Lita mati kok ora disiarke bapak. Makane kuwi Mbak Lita, aku gak ngerti lho iki mati apa urip SIM iki, ngono lho. Taat kok mati Mbak Tia iki gak ngerti matine. Wong tak demek iki yo gambekan. Aku mati Pak Dik ngono ya. Oh, wayahe ganti iki. Gak ngomong SIM iki kurang ajar tenan. Konten puasa kultum akan saya buatkan kultum. Apa itu arti kultum? Kuliah. Kulot untuk umat. Masyarakat umum. Ya umat kena. Kena umat. Untuk apa? Ya, masyarakat umum. Kulot untuk masyarakat umum. Umat. Lah taat pribadi par gandakno duit piye to sapa jenengmu iki? Habib Makur iki wis guyu tok e. Misbahlot iki kon apa to? Kok sabar ya Mbak Rin. Mbak Rin ini nesu bos. Karena aku nyopir kurang ajar. Jajal sepet. Sepil lampune sing ringsek ben rame. Kot anu. Ayo, anggo culok. Iki nek sing Saka kulon tinulak bali mengulon, ana Buddha saka etan tinulak bali mengetan. Amin. Allahumma kipa kipu berkat gede bagianku, kowe ceker aku gulu, kowe endas aku pupu, kowe usus aku brutu. Amin. Allahumma kuntul buah gudangan ana, gedang ana, endok ana, iwak babar blas ora ana. Amin. Allahumma wabil ngambyai wa nayasipun wa ablina mursalin wal Kurang ajar. Oke, masuk. Mas Andri kurang ajar terlalu. Endru bagi-bagi 50.000 koin. Kok iso puju pajapu kindas kue gulu. Iki sikil aku butru, ya Allah ya Rob. Ayo i, anter i. Apa Boem ki? Apa Baem ki pengen ndelok sentermu apa tok i? Oke, masuk. Oke, masuk. Polantas bagi-bagi 10.000 koin. Pesan, nyuwun tulung Aba Baim, Babe Aji dikandani Pak Didik diurus SIM A-nya. Artis dengan intensitas kegiatan luar kota sangat padat perlu punya SIM A. Siap, Bos. Ini. Satu rotok rotok ini lah. Nah. Ini ringsek. Tanah truk parkir loh tak genjot. Kira tak magic iki dibateng ini. Dibatek katanya karep Babe Haji gak usah dicet. Oke, iki. masuk. Iki gak usah dicet. Ultras SKEC bagi-bagi 10.000 koin. Pesan, ndang balonku sek. Hukuman sedino gak uncal konten. Oh iya, aku tak nyanyi balonku. Sik to iki kon nyepel ringsek iki lho, terus iki mblenduk iki. Iki lho ngembung. Kok iki lho. Iki mengembung karena iki kesontok rono. Terus nek ditukokno bolam lanu kaca mikane tok iki wis ringsek sing pinggir iki, Bos. Iki lho iki ndelep iki. Puasa setahun sekali, korupsi kok berkali-kali. Sahur, sahur. Paling pitik duka mati, koruptor kok dikasihani. Wede. Kontenku ndek tahun ngarep. Cukup ya, Bos, cukup ya, Bos. Oke, masuk. Sementara aja. Prabu Badak bagi-bagi 50.000 koin. Pesan, info konten opo iki versi Ramadan, Bos? Pecah, Bos, ngleput, Bos. Gak iso iki pecah ya. Ya. Ramadan. Ramadan. Ya Habibi. Ngono, Bos, ngono, Bos, ngono, Bos. Jadi sudah kita spill. Ringsek tanah truk mandek lho, Bos. Truk mandek digenjot sak baterai kayak langsung turu kok. Tapi lampune mati gak, Pak? Gak mati, Bos. Mati sisih. Mati sing tengah. Apa lampu kota apa lampu mundur? Rating lampu mundur, lampu rem. Sing putih, oh, merah. Sing merah. Tapi mati satu. Mati satu. Oh. Ngono teman-teman, Mas Andro sesuk ben gak ringsek neh. Pasang tralis kabeh Pak Dik mobile. Ya kaya lemari ya motor mingko kok dhewe ya. Supir belajaran iya, Bos. Kulino nyupir truk Mercy, Bos, aku mbiyen. Kowe nek. Truk Mercy. Ada baknya sebelah. Wajar Mas Nur. Perdana di mobil aku yo tau lah iki lho, sependapat aku. Pertama kali duwe mobil dan aku gak merasa duwe mobil, aku gak duwe iki mobilku no. Kaya-kaya biasa ngono. Maksudnya iki sik bingung ning ndasku iki. Ya cuman nek arep nang ndi nganggo mobil yo, nganggo mobil yo. Ngono. Karena iki mobil SKC. Mobil SKC. Mobil SKC wis, mobil SKC. Aku sapa sing nyilih, nggo kepentingan apa? Los. Sing penting ora dienggo dugem, njuku LC, kencan, gak oleh. Kepentingan keluarga, Apane maksiat ya, Pak? Opone maksiat, gak oleh. Nak kanggo keluarga, tapi nak banget wong mati aku aja, Bos. Pokoke nak dienggo kepentingan lah, monggo nyilih. Ora sah ngrental. Ya, tapi sing bensin. Lah nek kene bek Terus nyalot bae, tak delok, aduh klip-klip mati to iki aku. Balita malah HP, oh malah HP to. Nilih los. Tapi ya sing kenal bos, ora kenal ya digo ngalih gak apa-apa to. Ngawur eh. Ngawur eh. Kau Pak Dik wingi aku nang IKN malah mobil dinas ngambung L300 lah ngono lho. Mas Andro iso ngambung lho. Ngono. Nggo goyang Pak Dik, ala nggo goyang aja. Minggu malah halah. Mambu lipstick to. Gedolan takjil oleh. Alah di sekolahno iki masane apa ora sekolah apa piye to? Ngono lho, Bos. Kula tausiah malah kultum. Kula tumpuk. Kok iso kula tumpuk kuwi lho, kula umat kuwi lho. Tak golek judul sing apik, Bos. Tak rancang sik. Gak sip malam lagi padahal lah kok sip ya iki sip siang, Bos. Tenagaku lemes e kekuat aku. Iki carane lagek 45% nggih kekuat aku. Grab car ya apa grab car? Grab car. Grab car ya. Ngegrab. Ngegrab. Oh, kita mundur toh. Oke, masuk. Seseorang bagi-bagi 50.000 koin, pesan, ditambah sensor iki Pak Dik, ben tambah aman. Kuwi ora parkir, Bos. Kuwi arep maju. Jenenge brok iki wis. Ngono lho. Lah nek banter masih enek ngok-ngeke, masih anu yo ngek langsung mati ya, Bos. Kayak kucing keplindes to, kok dhewe ae. Kok sesuk pasang. Kuwi nek alon-alon atret ngek wis. Wong kuwi ora disengaja e. Aja anggak sik piye lip anu. Wis neno nepiki lho, piki wis semayanan rene i. Iya. Ngono. Dadi bae angkler. Lho, kowe ora turu songi lho, Bos. Kowe ngerti munggah bendungan pirang tangga, Mas Cecep. Berapa anak tangga kamu nak munggah mudhun ping 3 ae sikil wis kesel ora? Aku lho wis ping 3 wis kesel esuk-esuk tangi turu. Tangi-tangi awake dhewe ping 16 lho. Oh. Pira bimbib iki. Mas Wahid arep maju kok mburi sing ngajur. Atret, Bos. Salah neh ya. Oh, gawe sim nembak ya. Ini nembak apa? Nembak banyu ya. Rintangane beyong ke 8 e. Gawe sim, masamu pemena gawe sim malah wong-wonge digawe rintangane saiki aku akeh aku muni ngono e kok malah. Mas Andrew lek mau yo aman ngambung arep mburi nggih apa ora? Weh Babi Haji. Lah kon raup to kulitku tipis lho Bos kok kon ruap-ruap to. Ngene wis kok. Lho, Bayu lemu lho. Tangga sakmono tak cawati model tok lho. Model tok tularan nanggak kabeh, guys. Kacanggak iki. Kowe rene gotong-gotong, wis tok gotong Bayu lemu. Wong papat nak kowe. Teropong Zero bin Abdul Qadir. Kok iso bohong ya yo. Nah rene nak kur wong e. Pak Dik wis tani hul ta pripun Mas Bayu. Mas Bayu lemu sok jaki, Pak. Sesuk jaki ya tak jake Bayu lemu, gak gelundung lho. Sim nembak wae, Pak Dik. Kan banyak kenal. Wong dalem gampangane. Aku pengen diuji, Mas. Rintangane lho. Tak kon nambahi rintangane. Angka 8, angka 9. Tak sopire, Dik. Puter ger kres. Kon atret. Kon mlebu rong tanggo puter kok. Ana ujian tulis kuwi kur A B A B C D kuwi menak kuwi. Nek gak iso ngitung benik. Oh. Mundur kok jek nubruk kuwi jenenge insiden ogak. Apa mau kowe ya? Kowe nak dibel tit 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 wong anu kan mengingeti kene tok. Lah, rating kono gak dingeti. Lah sensor iki gak ngeti, kene panik wong tuwek iki bodar mulai oh lesu iki. Lesu lek ngono. Aku mundur, brok ngono. Ya Allah, ya Rob aku ngene ngono. Ampun dosa teman-temanku aku. Ya wis. Kan musibah jenenge. Saiki nak musibahmu teropong zero. Kok ujian mundur oleh nilai teropong zero. Kowe tau kapusan duit pirang-pirang puluh juta. Oh. Kuwi piye lah mau ngantisipasi? Nyapa iso kapusan duit sakmono akeh, ngono. Kuwi wis bagiamu dan iki wis bagiaku. Gak iso dihindari. Kan hindar piye? Oh. Nah, telek kambang ngalir rono kowe arep mbok hindari ngene jek kena. Kowe ben gak ketabrak telek. Iki musibah, gak enek wong eruh ngono lho. Lah nek wong eruh ya aku moh. Lah dina Senin arep melah musibah, alah turu nang omah. Ngono. Musibah kok dimoi. Kuwi kudu mbok lakoni dan itu tanpa Anda sadari. Lah kamera bro, ra sempat delok kamera nguri panik wong jejer-jejer lho. Jenenge wong wis gak eling gak anu ki ya wis. Oh. Diati-ati kaya apa to? Komparinge kejauhan apa? Perbandingannya terlalu jauh. Perumpamaan atau perbandingan? Perbandingan apa? Sing tak maksud musibah, alangan. Ora masalah motor neng duit, alangane bos, musibahe kuwi lho. Sing gak terduga kuwi lho. Sing gak iso disiasati ya kuwi. Kok perumpamaan kuwi cedhak kelet perumpamaane jenenge musibah ning ndi padha. Musibah iso kesandung, musibah iso kupingmu kelebonan curek anu kuwi lho, urip-uripan iki musibah. Kok perbandingan terlalu adoh apa? Kuwi cedhak. Duit karo mobil iki. Lah alah lot lot ya alasan ae ya alase ombo ae. Kejauhan kapusan karo gak teliti. Sing ra teliti sapa? Kuwi teliti pol, sing gak teliti apa? Musibahe gini garis besare. Oh. Bagiamu. Musibah dene piye misbah? Ora ngajar. Misbah kuwi bos. Kok iso dene piye lho. Gak apa iki wis gak apa. Nek sing wis terlanjut itu kena iku ora antisipasi tok sok beneh aku tak luwih hati-hati. Wis kuwi kunci. Ngono. Mesti muni jancuk. Ora gak muni ngono. Gak muni ngono ya hoak kuwi. Aku muni piye pas anu? Cuk, cuk. Cuk. Kan cuk, cuk. Oh gak jancuk ora. Aku kan brok cuk, cuk aku muni ngono. Cuk, cuk ngono tok, gak jancuk ngono gak salah kuwi. Misbah ora salah disalahne oke. Aku kercuk-cuk tok. Panggah ngeyel ki kok. Ngeyel Mbak Tia iki ben enek obrolan memang kudu ngene Mbak Tia. Live kok meneng-menenge kaya ngedep reca ae to. Ngeyel kudu ngeyel. Lah iki mbok ran Mbak Rin ngaji mayah iki anggere iku wonge tangi malah dituthuk uleg-uleg aku. Lek karo kesece oleh jelasno ngene, musibah, tapi pas karo Bu Rin nyalahno PI dadukan. Ben menek obrolane, Bos. Wi carano piye ya? Bentuk apa ya? Ben lucu, Bos. Ben dhek yo, cuk aku salah. Jenenge gak njawab apa, tapi nyapa disalahno. Lah iki perlu dicari. Ngono, Bos. Ben wis seru lho, Bos. Durasi, Bos. Cuk, cuk ya ngono, Bos. Lah petimbarin kabeh apa to turu lho. Wi gampangan astagfirullah. Gak ngono. Ya Allah aku nih lho Mas. Sire Mas Salim sing iso anu ngeyel mung mbasum. Wis kuwi wis kano. Aku mbiyen wis tau dianes. Gak wis. Wong tuwek kuwi aja dianu Mas. Prok penyok wis aku lemes. Aku gak ndelok Mas. Aku teko cacah kuwi. Aku nyopir. Brok. Cuk, aku muni ngono to. Kuwi rasa aku gak medun ndelok ora aku butuh kaya apa teko piye. Budal kuwi. Karena aku wis ngrasa iki jelas ajur nyapa diingeti malah nek diingeti malah pegel. Anggepe nek apa-apa. Ini guyu apa blok? Piye wis delok apa? Guyu kowe kali-kali brok. Aku langsung nyopir terus to. Nek apa lho? Ora tak pikir ya, aku wis bedrek kok. Ayo numpak aku beli numpak kabeh. Iki lho, numpak kabeh udah guyu ya lho. Numpak kabeh lho. Piye iki? Cuk. Belum sih aku adep-adep aja to. Wong loro aku kan nang kamera to. Blok iki. Aku adep-adepan wae ngerti aku ngerti kowe. Heeh. Lah rodok suwi. Cuk, endan numpak jane. Ya ya. Ya ngono to, Bos. Nyapa disesali wong wis musibah. Ngono lho Mas Tropong. DM-an wong gak dikenal lek kepikiran. Ya kepikiran Mas. Mbuh aku ki piye ya? Ngarai ya ngerti dia to Mas. Kaya ora ngerti aku to Mas. Aku ki wong kaya ngene tapi halus Mas. Lah mbok blekrek dodoku lho putih. Oh. Mbok senso lho isine putih. Gak enek apa-apane. Oh, gampangane. Poneh prok. Aku ya prok iki ngerti piye ngene. Suwi aku lagi cok kuwi lagi sadar. Maksudnya memang harus itu ekspresi. Itu lagi mau ngarit, Bos. Kadang mau ngarit rame pol. Kuwi ketepan mau ngarit akeh titit titit kandhane kuwi lho, malang ning dalan. Tipe pemikir ya, kopi duit alhamdulillah. Barin kae lho, kolot ngeyelan, ya ngeyelan. Oke, Abah Nur. Wong mbok gawe padha kabeh ya ora iso to, Bos. Enek wong sing model ngene, model ngene. Alus tisu padhe alah luwih alus neh. Saljuke kurang alus kok. Sales tak kandhani meh digawe susah. Dikesa dan tidak karek awake dhewe bagaimana menerimanya. Ya, karena aku lebih kadang aku takon-takon ning wong sing pengatane luwih ngerti iki seyogyanya aku manggon sing ning posisi iki iki kudu piye. Aku ngene iki kudu piye. Jadi aku juga tanpa Anda ketahui ngono kuwi aku juga apa ki asline ya wong lemah, Bos. Maksudnya tanah, Bos. Iwan lho, jare Mbak Rin mburi apa kok gak gelem ngalah maju dhisik. Alalah. Wong arep cepet-cepet jame mepet kok. Gak kabeh kudu dipikir jero. Makane Mas aku takon ki iki piye? Ngono lho. Jenenge wong gak ro kan piye? Alah kok tugas malam sapa to Celia ki lho. Loh, iki Maksum. Iki sing ngekerot iki. Halo. Celia. Hah? Ya Pak Celia lho. Iki ngapunten Mas Dik, namung saged namung nyukani roti. Oh, yang kemarin ke rumah, Mas. Maaf gak bisa ketemu Mas, aku iki. Ning alas ya Mas. Maaf ya, matur sembah nuwun rotine. Wis dipangan wong sak Indonesia Raya Mas, rotine Mas. Berkah barokah Mas, matur sembah nuwun. Suwi tensi 200 Mas T. Yo, aku kadang iso mendidih, iso salju, Bos. Intinya jadi diri sendiri dan jadi manusia yang bisa menempatkan diri pada kondisi apapun. Lah iki sing angel. Bisa menempatkan di kondisi apapun jenenge manusia ki man ki apa, nu ki apa, sia ki apa. Dadi duwe hawa nafsu, duwe pikiran, duwe alas mbuh. Kadang ora iso, Bos, kaya ngono kuwi. Gak sah aku ae, wong-wong kae lho sing ning dhuwur ya lho. Iso menempatkan ndak ngono, di kondisi apapun. Kadang ya kur apa jenenge? Pasrahno. Bukan apa, pencitraan barang ngono kae gampangane. Puk bawang. Dadi panutan iki aja kaya ngono kuwi. Kan kadang wis piye ya, gak iso aku nek manusia kon bisa menempatkan, aku pengen ngerti wong sing iso menempatkan di segala sesuatu lho sing wangel. Alah. Kadang mlaku-mlaku dibejong motor cret piyok kuwi lho, wis nesu. Ngono lho. Nun mati ketemu alif maka, lah iki lho. I nun mati ketemu alif. Gak iso, Mas. Oke, masuk. Masuk. Seseorang bagi-bagi 10.000 koin, pesan, musibah ambek ceroboh iku bedot tipis bos, wong mobil wes onok pengaman espion onok telu, kamera mburi, sensor lek kate nubruk tiit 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 dot wes ngene ae sakjane sampean ngerti gunane alat-alat pengaman iku kabeh pora. Iya, Bos, iya. Kuwi. Tapi nah mundure kalem titit titit gak titik, Bos. Ngeng tit brok wis, titik saiki tok, tit brok wis. Ngono. Mumet, Bos. Sik. Panik, Bos, pada waktu itu. Sik, bentar, babi aja apa iki? Intine kudu luwih hati-hati. Siap, Be. Nah iki masukan iki. Berarti ke depannya kita harus hati-hati karena pengalaman ki kadang urung temu ketika awake dhewe urung melakukan, urung merasakan, ngono lho. Jadi nek wis pengalaman oh, ngono. Dan Belajar dunia dari pengalaman. memang harus seperti itu, ngono lho. Sesuk delok kontenku pas aku dadi iki. Ngono. Lah ya iki diayel sik wis tak ayel tak ithik ngono lho. Kita ayel sik, Bos. Kepulauan Anambas hadir, Bos. Oke, Arwanto 8862. Welcome back. Intinya inti ya. Nek babi haji siap. B. Nek aku siap Mas Trop loh. Ya Mas Trop iki kan kamu kan teman debatku ngono lho. Teman untuk memecahkan suatu masalah kan dirimu ngono. Lah nak oke Mas Trop ngono. Kurang seru bos awake dhewe iki sak ngene. Bubar tukule. Ngono lho. Ada sebuah mobil yang akan keluar ke jalan, namun malah tabrak truk. Mungkin sopir kurang fokus, tak melihat belakang. Oke, masuk. Tukang parkir bagi-bagi 50.000 koin, pesan, iki opo sampean seng nyupiri bos. Aku sing nyopiri. Bener, kurang hati-hati. Oke, masuk. Alro garis bawah Yogi bagi-bagi 100.000 koin. Oke, siap. Wis to, leren. Apa iki? Babi haji iki. Sik, nek babi haji aku tetep oke. Mas Trop yo kose eksperin. Belajar dari pengalaman gampangane. Betul, B. Belajar sama pengalaman sing wis yo wis. Nek iso aja dibaleni neh. Ngono lho. Tuwek kok isih golek pengalaman. Lho, pengalaman itu tau mbet cilikmu. Belajarlah, carilah ilmu sampai ke negeri Cina. Oh. Dadine wong iki perlu belajar tuh arep mati belajar, Bos. Belajar maca syahadat kadang gak iso buat belajar. Loh, kok pret piye to Mas Ropi? Ah, sok ketemu Mas Teropong, Mas. Melacak. Maca Edan, Pak Dik. Saya maca Edan sik. Wis paling ikhlas dalam segala hal. Lho aja ngremehno wong edan, Bos. Iki eneng ustad eneng anu apa iki sungkem ning ngene wong edan lho. Piye to? Ora roh we dunia iki kaya apa. Coy. Kuwi gara-gara si mati ya. Dadi nabrak ujian sik, yo. Ujian, Bos. Kasihan Pak Dik, tak kasih paham. Kok Sadiwo story. Tukang ngeyel ki cenil. Ngeyel, Bos, go. Ingin ya, Bos, santai, Bos, santai, aman, Bos. Ditilang ping 2 ning Solo karo camping, ditilap. Maksum-maksum. Oh. Pas ke Solo juga anu, Mas. Lah sampean ora DM, Pak Dik di mana? Jian SKC ngweri. Oke, Bos. JB. Weh, mimik kawa-kawa. Hei, awak Nutribus, Bos, Nutribus. Putih Nutribus iki. Alfamart itu kok Mas Dicoy. Kawa-kawa iki masane apa? Nak gak ngono bengkel gak payu betul Doni, Jin Doni betul. Wis pokoke aturan diatur ya, ya kita atur bareng-bareng. Lah kok silsilah Mak Supartikah to? Mesti teko he. He iki bentuk kita menyapa seseorang he. Nak gak ngeyel duduk kula jenenge oke. Ya jadi menurut teman-teman tak perlu ya. Oh, alah. Besok Bos. Besok tenan ya isuk ya. Lho kontennya 7 lho. Piye sedaya mawon. Oh ya wes. PR closing jere. Closingan. Closingan PR closing sesuk wis poso. Kisanak ngono lho. Oke Kisanak, hoi Kisanak. Lur, hei. Kisanak. Gak menak-menak anu B. Tujuh ngipi piye ta Mas Teropong iki? Apa nggih? Bahasane apa nggih? Pitu tenan apa to? Pitu apa to? Pitu apa? Pitu. Ya Win kakange anu, nyampe kakange Win. Bukan konten pitu, iki konten pendek, Bos. Kanggo nyetok iki lho, Bos. Mas Trop. Saya end the scene ya eneng to, apa by the scene? Behind the scene. Ya iki eneng, tetep aku nggawe konten, maksudnya duduk konten sing panjang. 7 itu konten 7 wis mbok omongi. Perbandingan aku nggawe konten 7, view-ne sithik-sithik. Tapi nak konten ya maksimal 4 apa 3. Kan sadurunge mbok omongi Mas Rob. Malah kon pituturan ya, pitu ngipi wi ngipi apa? 7 konten. 7 konten itu konten pendek, Bos. Maaf, Bos. Nah, konten biasa mungkin nanti 3, 4 ngono lho. Ya toh mesti gak nyambung blas. Konteke 7 iki 7 lunga. Oh, gak bos, aku kan PI kan iki mau tik gak sida. Awan tik dheke turu, wilere sak dodo. Per hari 7 ya balung ya langsung protol ya, Bos. Ngono. Nek bre atau bro mboten pantes kagem pesona baginda. Oh. Berarti lur. Ngoten B. Wis aman Pak Dik ditunggu. Pamit sik sesuk ndak karipan. Siap Abah Baim. Wis aman apa niki? Siap. Nggih, semoga mimpi indah, nggih. Sehat-sehat terus di sana. Lur mulur lho, lur mulur bagi dikai. Siapa Bapak Baim? Matur sembah nuwun. Nah, lur cocok. Oh, lur. Lur. Lur artinya dulur anu B. Konten 7 nanggung Pak Dik 10 genep alalah. Balung yang protoli Mbak Tia. Kok iki wis lemes ya kok. Wis dikandak lagi, bar dikandakno, dikandakno neh. Bar lampune pecah. Mana pecah jadi 10 ya kok. Lur telur jadi. Telur telur. Doni lho ngeri Abah Baem. Mas Ropong malah dikandakno, es gatel das Gus. Lah lampune teko tubruk neh iki jan wong ra karo-karuan kok kon nubrukno lho. Gak kepetok lho ngenteni kontenmu ngasih turu-turu awakku nglindur iki lho. Nglindur apa? Niki lho bah lampu sampean marjan iki lho. Marjan tak ombe tenan lho sebodohe. Marjuki. Kok boyan-boyan Mbak Tia iki Mbak Tia. Tenan nguras tenaga Mbak Tia tenan. Konten 7 iki lho. Ambekane ra sempat tak konten 7 iki. Lagi ngene konten neh. Konten neh. Oh, Mas Alip kurang ajar Mas Alip. Kok selampu mburi aman ganti ngarep lho. Mbok kon nabrak gedang apa piye to? Kok peten gedhet napa iki? Alot abah kulot. Masa alot ngono? Abah kulot. Aja-aja sik golek pilihan katane sing apik, Bos. Ngono. Jin Doni iki wis muslim, Bos, ya poso, Bos. Ana jin kok. Jin iki karo awake dhewe iki nak ngibadah ya kalah awake dhewe iki. Bogeng ndi, Bos? Bogeng anu, Bos. Angel dianu iki, gak connect nek mau. Wonge pengen iki closingan, Bos. Closingan. Kan sesuk poso, Bos. Closingan dhek. Konten sitok jane gak apa-apa asal konten diseneni Mbak Rin. Alah lah. Mbok nggo story gak wala diseneni ya mlungu. Wah, aku ingah-ingih kowe seneng. Nek aku ingah-ingih kowe seneng. Ngono lho. Iki lho Mas, wis digawe story terus iki lho. Lah ketok gobloke ya kowe seneng to, Mas Ropong. Kok ngono lho. Sini-sini Pak Dik biar enggak boyor. Weh ditambah niki. Baginda izin sare. Sare melih. Bentar-bentar B. Ngenteni subuhan monggo para sedulur sedaya dilanjutkan mirsani Baginda. JB, sehat-sehat B. Sing ndi iki? Lho. Teropong jere nek aku nyanyi kono seneng ngono lho. Mbok video diputer ping swidak jaran wong jenenge wong nyanyi, maaf salah kuwi nak wis aja. Oke, masuk. Mbok paido. Ngono. Alro_Yogi bagi-bagi 50.000 koin. Pesan, Abah, kulo kirimi kacamata purun. Purun, mataku mene anu Bos. Mas sakmene wis tulisane kuwelet kuwi apa men apa plus Mas? Gak paham aku. Blereng Bos, aku blereng Bos kuwi kacamata apa? Kacamata ireng apa kacamata baca apa? Kacamata jaran. Purun aku dikeki apa ae purun? Kacamata dikeki sing penting gak kacamata las Bos, gak ketok Bos gruwaye ngene aku. Oke, Kobra India. Pelimut. Bengawan Kulot. Alah wis tuwek apa to Bima kuwi lho jek enom iki lho. Wis kelet tulisane wis kelet nang kacamata ki apa to? Min piro? Min kebumu ilang kuwi lho. Ilang neng ndi ning Pasar Legi kuwi lho. Min mbuh plus gak roh aku. Oh plus Pak D, kon cek dulu. Cek dulu, memang dicek dulu, cek mata. Iki nek tulisan cilik-cilik nyatu lho, bot nyatu koyo klet lho. Sakmene iki klet. Sakmene iki wis gak iso maca aku. Sakmene iki. Wis gak iso maca sakmene iki. Nah, sakmene pas. Nah, sakmene iki wis kelet. Men mbuh plus gak roh bos aku, Bos. Lah kakek ndelok wedhus kawin iki piye to gilang kuwi lho. Iki kurang ajar. Kok sekakek ndelok wedhus kawin ning HP to maksudmu iki? Delok to Bos aplikasi uga enek lho. Enek N X X X. Jare Mas Ropong. Apale X N X X ya wis mesti. Mas Dico, video gaweanmu keren. Keren, Mas. Ya iku kamerane sing apik. Kamerane. Aku kan Mas Dico direkomendasikan untuk beli iPhone, Bos, tapi tak semayani. Yo ngono. Semayani apa? Janjeni. Oh. Muga-muga. Yo gak tak janjeni. Tak iyoni. Tapi kapan ini kan Gak paham. gak paham. Kan muga-muga, Bos. Muga-muga. Bukan muga-muga. Tak iyoni. Tapi gak tahu kapan. Yo. Ya. Pak Dik tuh HP. Yo. Dalam hati pasti tak laksanakan, tapi entah kapan ngono lho. Wacana, yo wacana iki lho ditulis karo Mas Romo, wacana tok iki lho. Dan sampean berarti diragukan karo Mas Ropo. Lho. Pak Dik, kamu kudune nganggo HP, tuku HP iPhone. Iya. Itu bukan wacana. Iya, tapi nak wis engko. Nak wis duit ngono lho. Ngono kok jelasno ae wong-wong iki. Ora wacana, Bos. Nang duit pasti tuku. Wis diniati tapi rong enek ngono lho. Ya, Ora janji. Ya bener jadi Mas Teropong, berarti kan termasuk wacana, Bos. Wacanamu itu ke handphone iPhone. Kalah. Kalah ki. Loh, Mbak Vina hadir toh? Cek Mas Dicai. Eh? Kok cek mata ya kan Mbak Vina ndi? Ndi? Ora. Badan sel yo. Janjimu nyanyi sik ae. Nyanyi sik. Wong tuwek ngeyel yo bim-bim. Siap dibaleni Mas Deco, sip dibilani Mas Deco. Kudu ngeyel, Bos. Ya tak utang Mas Dan wis separo. Alah wis gampang nek kuwi. Ya ora menak, Bos. Ora kok abab-abab apa. Kuwi gak anu, HP iki lho jek kenek gambare bening cling kok banyu kok. Natalino ini jadi ngono, alah jadi ngono apa? Urung-urung kok jadi ngono lho. Itu kan gering. Alah-alah, teropong siru lho. Jadi ngono lor lho. Tak tutup telan apa piye jadi ngono. Assalamualaikum. Lho wis sak jam lho, Bos. Alah, asal usul uban-uban mi karena sel tubuh kita ini tidak selalu muda, menua. Montor sesuai serosok lho, Bos. Jadi terjadinya uban adalah tidak tersampaikannya nutrisi ke rambut. Wis sarafmu pedhot-pedhot sing kene iki. Dadi ini mati, Bos, tukule putih. Terus kuwi karo ngilikno, Bos. Nek wis tuwek kudune putih, lah putih kudu piye? Ngono. Kondang tobat maksudnya. Pak Dik vlog gugah sordukawan P Bogeng. Alah adoh men to, Bos. Ditinggal gugah rono ya kene telat to bojoku. Gugah saiki enek woro-woro iki lho, Bos, HP. Tapi enek waktune somben ya kita gugah nak pas iki. Kita poso pertama kita cara anu gak usah gugah-gugahan, jajal duwe inisiatif poso apa ora. Ngono. Nah, tes. tes. Iki dites karo Tuhan Yang Maha Esa. Ki engko kadang enek sing gak sahur barang lho. Ya to? Aduh ki jek ndarani sak bendina ora roh nak wis bulan puasa. Lek botak piye botak ya wis brodoli, Bos. Sahur bos jam piro iki? Jam piro? Jam 1 kon sahur, Bos. Dhek paling anu WIT. Luar negeri ya? Waktu Indonesia Timur. Timur. Duh kan mau tak jak sahur bareng, PI tak jak sahur bareng, dia pilih pulang pengen bersama istri nih, Bos. Ngono, bersama keluargane. Duka pan mau lawe adalah acar, wis di acar di apa? Apa? Dudu acar apa jelas ngomong? Apa nge? Endi to? Sapa? Dukawan. Kok oncom to? Terancam. Terancam, je. Aku wis anu Terancam apa to? Terancam punah. Terancam punah. Oh iya. Terancam, terancam punah. Terancam. Dhek diterancamno karo Saripah muni ngene. Lah mau padha engko isuk no, terancam no. Aku lho iki terancam punah apa piye? Terancam iki lho, Bos. Lentara dirisi, lentara nom ngono kuwi campur-campur kulup ngono lho. Jenenge terancam. Terus sambal pecel. Ya. Sambal pecel. Tiba terancam punah kuwi lho. Urap-urap. Ya urap. Sikilku kok sengkring-sengkring ketok enek rine iki. Mantap, Malang hadir. Iki ya keteke wong-wong iki ya wedi krinan iki bodho turu. Ya toh. Gerobak kapan mengudara? Mas Dico, sampean baca dulu, aku tak nyudet iki sengkring-sengkring ya. Ya. Baca ya. Gerobak kapan mengudara, Bos? Alah lah, engko tunggu tanggal mainnya, engko akan Mainnya. David Pratama live sahur karo Mbak Rin. Besok live sahur karo Mbak Rin, Bos. Vlog boleh. Vlog nanti di vlog. Kapan ngawal win? Ngawal apa? Oh, anu lah, sembung. Ya. Ditinggal, Bos. Tara, kembali lagi di SKCFM. Turu ben apa? Kuat poso gak Pak Di? Pak Di anu Tuh, sapa kuwi? Tia arep sahur telur rebus sama sambal pecel. Oke Mbak Tia Murti. Konten gugah sahur bersama Son Horik Pak Di kayak tahun kemarin. Tahun wingi anu Mas Win. Gugah sahur Son Horik. Iya. Nama aslimu siapa Mas Decoy? Tebak. Video bersama Caldera. Wah, Spark Novianto tahu kamu Caldera. Tertimbun bos di galeri. Kediri apa Cila? Pertanyaanmu jangan anu ya, takut mantau dia. Windy gak ketok. Iki Mas Win. Mas Win. Kamu pertama kali berkelahi kapan Mas Win? SD. Iya. Pertama kali nuwonyo wong kapan? Loh, entar mesti aku tak kon kertak ya. Lah, aku ini semakin geser jadi malah. Iki Iki lho. nih. Iki lho wong di opo? Madang iki lho. Remote. Remote. Lah, Win. Max Win. Mas Win tahu tawuran apa ora? Sampeyan tahu tawuran Mas Win? Mas Win. Tahu, Bos. Neng, Ning teman-teman, Duduk kuwi. ini aku banyak dark spot. Tutorial menghilangkan dark spot selain wudhu apa teman-teman? Gering ya, tenang. Gunung Harta Sleeper Bis wis tahu dulu belum? Gunung Harta aku taunya merah, Jogja, Jogja, Jogja Cilengsi. Win in frame. Iki in frame. Penak ning Cilacap apa Kediri, Mas? Cilacap wis. Amplas bos, kok iso amplas dempul sekalian piye? Big Win. Big Mo, Big Win, amplas malah tambah kasar. Konten seharian bersama Mega Anto Uta. Pakai masker beras CB. Poenek beras CB. Herek ah. Tunas muda akan rilis Mas Decoy. Nggih. Yang di mana? Harusnya di mana? Skincare. Siap Mbak Tia Murtia tuh. Di Grendo, bisa di Grendo loh. Ke dokter kecantikan Mas. Malah ayu kok aku. Gah aku akun kosong, gah aku. Wis anu, kita doakan yang baik-baik aja. Semoga beliau bersama yang kasih bengkoang, oke. Tak pangan bengkoangnya. Remover bos, kok iso remover bos? Rumangsa body smash ta. Geradakan iku lah iya, geradakan masker, Bos. Oke, Bos. 779 penonton, apakah kalian sudah menyiapkan menu lauk sahur? Coba spill menu lauk sahur yang cocok untuk memulai berpuasa di hari pertama ini. Pakai genteng, oh supaya genteng, Mas. Kasih pilok aja. Lulusan apa piye? Masakan Mbak Evi enak gak, Mas? Mbak Evi pecel enak, approve. Yang laksana double decker tunas muda cakep 3 bis. Tunas muda anu apa namanya? On fire pakai sabun bayi. Rica-rica biawak hadir, oke. Rica-rica telur goreng lagi day one loh wis telur goreng ngirit banget. Baby Kasen di sini masih jam 9. Di mana kamu? Tajoe 9941. Sambel terong karo ndog dadar. Tiwas wis kadung kalong, DE menghindar. Asaidah. Oseng kambing oke, sambel terong. Pertengahan bulan. Oh iya ya. Apakah libur sekolah? Libur ya. Turki, oseng-oseng mercon. Turki ya apa Turki? Masuk Al Balado. Oke dah. Perangkat terlalu panas, gunakan pengaturan perlindungan panas untuk kelancaran streaming live. Oke. Dijelok sithik, Win. Tak jelok ya arep, Bos. Apa hukumnya makan mie ayam gak pakai sumpit, Mas Dacoy? Itu sejatinya tetap halal, teman-teman. Itu justru kenikmatan hakikinya adalah ketika kita mengangkat apa garpu, itulah kita lanjut. Mas Nur iso gawe mercon pora, Mas Nur? Tukang. Tukange, Bro. Lah iku supplier kok. Idak cengele, Win, idak cengel. Cengel apa cengel? Cengele. Cengel, cengele. Istanbul. Oh, Istanbul jam 9. Menu sahur roti MBG. Kok iso roti MBG loh? Circle, circle apa circle? Circle, circle win. Circle, Bro. Semarang Wonderia selalu support Baginda. Oke, Mas Agung Trianto. Mbok takoni apa wae jawabnya panggah tukang. Natalino. Mas Natalino. Ya. Mbok takoni apa wae jawabannya panggah tukang ya, Rek. Tukang. Rada digajul sithik, Win. Juventus kalah piye, Mas Jajai? Eranya, Bro. Mungkin eranya sedikit berganti, bergeser. Terus juga Serie A itu ini sulit ditebak. Meskipun tim-tim besarnya diunggulkan tapi sulit ditebak, penuh kejutan, banyak kuda hitam. Raup Rian Pak Di. Loh, aku sing in frame Pak Di sikon Raup. Sadok untune Win ben bogange padha. Alah alah kene iki tukang. Kang nek metu brangkang. Apa nek metu brangkang ya apa artinya? Brangkang. Merangkak. Oh, merangkak. Tungkaen Win mijite. SKC Sif Bengi pabrik plastik hadir. Oke, Nizar Abi. Pabrik daerah mana kamu, Nizar Abi? Win, kowe ora closingan sak sloki. Oh, Bos. Malah anu, gak poso deh. Bercak hitam pada muka, gampang bos. Bukan aplikasi Dreamina. Menu, setting, atau template langsung bening. Kreweng teles. Oh, enek uangnya, Bro. Alhamdulillah gak blunder aku. Temanggung Mas Jose. Oke kan Nizarabi. Dompetnya juga itu ya. Wi. Kreweng teles, apakah dirimu sudah menyiapkan menu sahur kreweng teles? Prabu Nizar, Zaini Ahmad. Kameranya tak ini. Setara. Nah. Laka Indoren kejadiannya gimana Mas Jojo? Menghindar apa selip? Kurang paham aku Mas. Masih banyak ini. Bukan Mas. Itu akun fake itu. Tuh, nih selamat aku. DC iki sapa to? Endi to Mas Herva? Coba Mas DC opening koyok penyiar radio Prambors. Mas Natalino sampean penyiar Mas. Ajari aku Mas Natalino supaya aku bisa mengikuti jejak dirimu. Lah halah keturun iki engko. Lho wonge. Ijet, Bos. Assalamualaikum Mas Jajang. Waalaikumsalam Lim Syaga. Selamat selamat. Win, poso tahun wingi wis disaur rong mosok tahun iki meh utang nih. Lah iya. Sing wingi entuk piro? Full wingi, Full bablas. Full. Bablas. Penyakit, penyiar oh, penyakit, penyiar penyakit, penyiar Radio radio yang Republik Indonesia. Oh, itu kepanjangannya, Mas Win. RRI. RRI jare. Tahun ini sampean apa? Pekat audio mulai. Mulai pekat audio mulai. Dipantau, Bro. Live ini dalam pantauan. Indoren nabrak mobil parkir infone. Terus banting kiri nyungsep. Oke, Pak Ijo, Mas Pak Ijo di anu 566 Ngawi arah timur. Idak gulune, Win. Pindah agama, Win. Seneng men utang Mas Win. Lah. Kayak Mas Win sampean hobi puasa ndak tuh? Puasa iki wajib. Hobi, ngawur apa wi? Mas Jaja belajar bahasa Jawa berapa lama? Nggak dipelajari, tapi karena seiring mendengarkan perbincangan, percakapan di sekitar, jadinya mulai memahami, menerka, bertanya yang nggak tahu itu artinya apa gitu. Win, wis rak nyolong kelopone. Gak bos, poso gak oleh nyolong. Terakhir poso kapan, Mas Win? Kelas 2 SMP jare. Aku. Win malah kayak kecelik. Terakhir poso. Rombongan pasukan langsung bodoh gak ati eyel-eyelan awal poso. Weh, Mas Eko Nuryawan. Tersesat kamu. Poso ora, solot ora, pindah agama. Gak, kita doain aja supaya mendapat keberkahan, mendapat apa petunjuk. Indra closingan, Pak. Mas Jajai, tuangkan kreasimu ke Baginda. Oke, Kak Tajoe. Sebat dulu, Mas. Oke, aku tak sebat. Tadi udah konten belum? Belum. Energinya anu ya, terserap di alas Tumbrubus tadi. Orek, orek, orek. Kembali lagi bersama Natalino FM, penyiar RRI ya, Mas Di? RRI, River Sugeng Rahayu favorit sama Mas Jajai. Banyak, Mas. Aku bukan supirnya aja, bisnya aja suka aku bisnya. Apalagi yang full variasi, terus wah, suka aku pokoknya. Tadi udah konten belum belum? Katanya kalau Islam KTP langsung lebaran aja, Mas Jajai. Nggak boleh begitu. Ya, Mas Win. Slow living di Madiun ya, Mas. Slow living. Mas turut berduka cita atas pramugari. Benar, Mas. Innalillahi innalillahi. Leres. Maaf sik, Mas. Ces ces ces. Kalian terakhir puasa diberi sesuatu itu kapan, teman-teman? Al-Fatihah semuanya. Oke. Bis naik terbanyak. Kayaknya saat ini yang memegang bis naik terbanyak tuh Harapan Jaya deh. Yang layanan ekspres. Aslindi Mas Desai, Indramayu, Jawa Barat. Pengen golek sing ayu, tapi kene sek melarat. Joh, berat wi. Aslindi Mas Desai. Untungnya Gusti Allah Maha Kaya to, Win. Urung nyaur mbok utangi panggah oleh wae. Kalau puasa Win Kristen, kalau lebaran Win ikut Islam. Masa iya, Mas Win? Apa kenal David Mobat Mabit, Mas Jajai? Nggak kenal, tapi aku tahu. Mas David Mobat Mabit itu di Juragan 99 dia sekarang. Kalau masih ya. Boboiboy. Lim Saga. Kota di Jawa Timur yang belum dikunjungi mana, Mas Jajai? Kediri, aku belum pernah ke Kediri aku. Puspajaya pernah naik belum? Puspajaya belum. Sehat-sehat Mas Jajai, salam dari Nganjuk. Oke, Mas Angga Arianta. Aku Nganjuk ini. Apa Baron? Baron. Lewat Baron. Win pangah play. Belum pernah aku bola dewe. Udah nggak di Jasmine 9 Mas David, wis pindah lagi. Kemana Mas Paijo? Terakhir aku tahu dia di sana ya. Mas Dece mau tanya bis Eka sama bis Mira itu apa yang saudara kandung? Masih satu naungan Mas. Ibaratnya Mira itu kelas ekonominya, bumelnya. Sing iso lho, sikil siji lho. Ben darahe bareng lantare. Oh iya, arah Surabaya. Win kejawen kuwi agama. Pernah ke Lampung belum Mas? Sama sekali belum aku ke Sumatera. Diriku belum menginjakan kaki di Pulau Sumatera. Berlian Jaya. Oh, iya lah. Lah, berarti bareng anu dong, Mas Kunto. LSP ya Mas Decoy. LS kelas apa? David di SPS. Oh, sama Pak Bro. Agung Winoko. Donasinya itu untuk apa? Donasi yang mana? Ora usah aleman. Ora usah aleman. Oh, SPS. Asmiranda. Jare kena ri kok diidek-idek bos. Jare kena ri. Jare kena ri. Kok diidek-idek bos? Bumel itu kepanjangannya apa Mas Jocoy? Yang saya pelajari Bumel itu ada dua versi. Bumel yang pertama bus untuk masyarakat ekonomi lemah. Yang kedua mlebu kumel. Sam Ahok juga di SPS. Oh, lah. Bukan Surya Bali ya. Win kemungkinan ateis. Masuk ateis. Salam kenal Mas Dejo dari Cilengsi. Cilengsi hadir. Oke, Cilengsi. Keturun Pak Dik. Lah iya. Sel bro, wongi wingi anu munggah mudun camping bar kemah. Absen sih, absen sih, absen. Dari mana saja? Apakah sudah ada yang memulai sahur di hari pertama ini? Jangan lupa berniat nawaitu supaya afdol, supaya diterima puasanya. Support your local bumel. Mas Kiro, bumel daerahmu apa Mas Kiro? Win Rono Pegele. SPS rilis 6 kalau nggak salah kemarin. Oke. Garasinya di mana dia garasi SPS? Win penyambah ruak-ruak. Di sini diserang terus aku sama ruak-ruak. Bagong. Kemang Jaksel hadir. Oke, congot mania, congot mania di KTP Win agamanya masih bimbang. Belum diisi blank. Win kuwi poin Mas. Stiker mobil SKC Mas Decoy. Apa wi? Negara apa itu? Merah kuning hijau. Balon 45. Mas Febrinta Dwianto Setiawan. Langit peteng udane saya daras klebus tekana. Sorjem hadir. Sorjem ya apa sorjem? Pukul. Win nyembah jangan asem. Enggak lodeh ae lodeh. Mencolot titik-titik Win. Win pekerjaan di KTP-nya grop ya. Status pekerjaan ini apa Mas? Grop ya Mas. Artinya apa grop ya? Guru. Oh buru. Kebumen hadir Bang. Pernah ketemu Mas Teguh ATJ enggak Mas ATJ? Belum. Mas Teguh Draka ya. Win kapan dibaptis? Sepi sedino gak upload. Leren sek to bos. Jadi mau pengen upload tapi jare Mas YouTube. Leren sek to bos. Wong kok gak enak kesel ngono. Win gak pengen digropyok komodo ta. Madiun Magetan, Sri Mulyo Agung. Wah, tak kira pantun ya Mas Kiro. Madiun Magetan. Sri Mulyo Agung. Itu medium nah Mas. Apa big bus. Menu sahur Nur Toyibi. Coba ngomong celeng, celeng Mas Decoy. Oke, celeng. Kapan goprok neh Mas Win? Dari Kak Atsuatsu. Danu Setio, kapan Win di kudeta? Direktur Pajak 86. Pak Kulot lagi banyak saweran terus nih. Weh. Direktorat Pajak. Yo. SKC butuh pitik hadir. Oke, Win terbaik loh, Mas Decoy. Asoy, jiwa petarung. Los, Mas Win ini anu garda terdepan. Bintang Mulia Bumel. Daerah mana, Mas? Bintang Mulia. Cendana Ponorogo Madiun hadir. Oke. Pilang Bango Madiun Kota monitor, bos. Oke. Kapan boxing, Win? Dinantikan saja karena musuhnya juga sedang fokus berpuasa, teman-teman. Kayak Metro Mini kalau di Jakarta Sri Mulia. Oh. Metro Mini. Bang DC aslinya dari mana? Indramayu. Salatiga Bekasi mantap, naik bus apa, Mas DC? Banyak ya, Mas, kalau Salatiga masih banyak pilihan. Itu bisa SS Traveling, bisa, wah, banyak lah bis-bis yang nyaman masih bisa dinaiki. Jajal Suwingen, Mas Win, Mas DC. Suwingen ini apa, Mas Win? Disuweng. Dipukul. Biuh. Kok iso request lo? Anu, Mega, Mega mau absen dari kota mana aja nih? Absen absen. Lampung Jakarta tepat waktu asai. Oke. Sopo kuwi, Mas DC? Mega. Loh, ditarik. Sahur pertama di vlog atau live ini, bos? Mas David Pratama? Sepertinya di vlog sepertinya. Yogyakarta hadir. Oke, Kak Dadang Ateng. Sudah nyoba sleeper bis PO Haryanto rute Jakarta Surabaya tiket 400.000, Mas Desi? Belum. Itu yang Dewi Putri ya? Belum, yang Madura ya. SKC siap meramaikan Pantura Race yang mudik tanggal 16 April siap bareng. Oke, masuk. SKEC bagi-bagi 10.000 koin. Pesan, Mas Dik cek DM Instagram please. Keturun, bos, wonge, bos. Cek cek DM aja, bos. Mas, cara pesan tiket STJ pakai aplikasi apa ya? STJ tuh Redbus juga bisa, Redbus. Berapa hari ndek Madiun? Mungkin besok atau lusa aku pulang karena harus ini, aku berkapal. Berlayar dari Tanjung Priuk ke Tanjung. Nek Surabaya apa, bos? Tanjung apa? Perak. Tanjung Perak. Tanjung Perak naik kapal Cerme. Mas Dece selama di rumah Pak Di pernah ngobrol sama Mega apa enggak? Kita saling diem-dieman, bos, sungkan nih, bos. Unit maju lancar, banyak yang terbang ke Berlian Jaya. Nggih, Win bosnya Dowerno, Dowerno. Kok iso? Sumpah. Jakarta Cilacap Murni Jaya 7 tahun berapa itu, Mas Anto Uta? Tahun berapa itu, Mas Anto Uta? Mas DC? Oh, Mas Anas. Aman aja, Mas Anas, enggak, biasa saja. Masih sering mantau. Lumayan setahun, spill foto koleksi tiketmu. Saya aku lihat di galeri ada nggak ya? Masih ada nggak ya? Koleksi tiketku. Mana ya? Koleksi tiket, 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 tiket. Mana ya tiketku ya? Nih. WD. Itu kemarin mana ya? Cuh, lali aku. Tiket, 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 tiket. Tiket, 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 tiket. Cuh. Mana dia? Jauh ya, bos, scrollnya, bos. Jauh ya, bos. Indrapura Magetan, Bungurasi. Tiket swarga, bos, 3 tahun yang lalu. Saking hobinya keluarga Win Gropyok, Mas Win dijuluki biawak. Mana ya tiketnya? Cuh, lali. Sahur melu sahur, buka melu buka. Ah, jauh, bos, gak enak wis. Lali lali. Oke, siap. Martalop Surabaya. Teman-teman, spill rekomendasi acara TV terbaik menjelang menuju sahur. Ada acara apa, teman-teman? Apakah Mas Deji pernah naik bus Jaya Ponorogo? Belum. Win sahur sama apa? Mas Win sahur sama apa kamu, Mas Win, katanya? Sama dengan. Masuk biawak katanya. Biawak ya, Bos. Mas Deji, Mas Dery sama Mas Teguh lebih ses mana? Ses kabeh, Bos. SR Lover hadir, Mas. Oke, Mas Arya Mangkunegara. SR Lover. Bagus nonton Vindes di YouTube, Mas Decoy. Mas Di kudune gawe kayak ngono ya. Booking ses ndi, Mas? Booking ses menghilang dari peredaran, Bos. Menghilang dia. Pesan ditarik. Bus pertama kali yang dinaiki ada bis dari asal kampung halamanku, teman-teman. Itu bis Jawa Barat yang wah, minim dari fasilitas kenyamanan lah pokoknya. Tapi andalan para penumpang sekitar. Tebak bis, tebak bis. Oke, dadi wis ngono ae. Oke, Bos. Ki Mas Di jare Mas Randy. Oke, Lur, ngono. Wih, Spark Novianto, kamu orang mana, Spark Novianto? Kamu orang mana, Spark Novianto? Harusnya gitu, Mas Desi, buat acara live tapi versi lokal. Persiapannya harus banyak, Mas. Kalau kayak gitu konsep terus kayak personil kan di sini juga personilnya ada kegiatan masing-masing. Coba Mas Desi naik bis Surabaya Nganjuk, naik bis paling santuy. Apa ya paling santuy? A1 Cilacap. Bis jurusan Tata Boga. Kok iso jurusan Tata Boga loh, Bos? Nganti sahur. Jadi ngono, Lur. PO Benteng Negara masih ada. Wah, kurang paham aku, Mas. Apa itu? YouTube-mu gak upload ngapa, Mas Decoy? Mumpung dikenal aja saya ngajak. Bis pisan, Mas Dimas. Luragung, sahabat apa Luragung? Luragung. Banyak juga yang tahu ya. Bis-bis anu. Ini kan nonton bis Mas Decoy kan video. Makanya golek konten yang Madiun. Madiun sama apa, Bos? Alah. Malah anu aku kok kesasar. Purnayasa Trans IC Mas Decoy, kurang paham aku. Video pemasangan stiker di HR1 ini mantap bersama Mas Sus. Star Novianto, kamu siapa lo kok tahu Mas Sus, tahu Kaldera? SR Surabaya Solo 4 jam, Mas Decoy. Masa iya, Mas? Jam anu, jam-jam tengah malam, ugal-ugalan pol. Rekomendasi Jakarta Cilacap terbaik. Nggak banyak pilihan ya, Bos. Cilacapnya mana dulu? Kalau terminal ya cuma dua itu, antara Murni dan Sinar. Harga velg bis kok iso. Indramayunya Karangampel. Moro Kandang Berlian Jaya, Mas. Daerah mana, Mas Priwi? Cuh, rusak kulitku. Coba Rela, Renata, Komando. Tobat, Tobat. Kudus. Oh, di Kudus. Kertas Maya hadir. Oke, Kertas Maya. Cah Luwung Kertas Maya. Ketahu Kertas Maya tuh sebelum ada Cipali, cuh, pusat algoritma bis-bisan itu. Bus Transjakarta kok iso. Pilang Sari, Pilang Kenceng. Aku kalau gak Damri Kerta, Damri Kerta, Mas Decoy. PO Jogorogo. PO Jogorogo Indramayu kan? Ya. Coba Sinar Mandiri dini hari dari Surabaya. Asal glinding toh, Mas. Hello, Rela Solo Purwodadi. Bos, wis bis-bisan kabeh iki, Bos. Ya ora apa apik malahan. Oh, iso malah apik. Relevan juga gak, Mas Coy? Aku, Mas Natalino. Aku pernah naik kereta. Terus nyaman naik kereta, tapi kenapa ya aku nggak sesenang naik bis? Itu kenapa itu, Mas Natalino? Kok aku nyaman, ketepatan waktu tepat, tapi happy-nya nggak dapet aku, Mas Natalino. Pengalaman naik M-Trans gimana? Lumayan happy, lumayan happy. Bus Sumur, Bos. PO Akas apa sudah tumpangi? Belum. PO Kalisari belum. Widasari, orang-orang Indramayu semua ini yang muncul ini. Sahur, sahur, sahur. Oke, Mas Wari Bakti. Ya, Mas, yang sering ngetem di Pasar Induk Cibitung, PO Jogorogo. Iya, Indramayu Permai kan itu. Pak Ijo ae. Rela Renata kandangnya di Purwodadi, Mas. Oh, di garasi yang baru ya? Coklek tangan itu. Kalau ngaku Busmania, pernah gak naik bus Trans Sumatera? Pasti belum. Oh, tolak ukur Busmania harus ngetrip anu lah, Mas, ke Sumatera lah, Mas. Harapan Jaya Lover, oke, HJL. Eh, bukannya HJM. Yuliwer Jam Setan. Ses, pemilik Berlian Jaya siapa, Mas? Kurang paham. Garuda, Mas, oke, menyesuaikan membawa acara, Mas Decoy. Siap. Marisa Holiday masih, Mas Decoy. Marisa Holiday. Masih kayaknya. Ayo numpak sepur nang Madura, Bos. Apa enek? Bus malam Indramayu PO Jingga. Eh, PO Jingga tuh yang itu. PO Jingga bukannya pernah di Menara ya? Ya. Siap, Mas Parno Pianto ALS. Mungkin kurang adrenalin, Mas. Musik nggak ada, Mas Natalino, nggak ada musiknya, nggak ada pengamen masuk, nggak ada tukang jualan yang masuk. PO Borlindo, PO Haryanto tetap yang terbaik, Mas, kandangnya Kudus. Asoy Kak Anditai. Enakan Toyota Hiace atau, oh, aku pernah nyoba Hiace, itu nyaman itu. Cirebon Bustami, Bos. Pernah naik Bumel Solo Jogja, Mas? Bumel Solo Jogja itu, Bumel Solo Jogja lah. Oh, sumber ATB ya. Vibes lihat bis-bis pada lomba-lomba di jalan, lihat lihatnya seneng, Mas, seneng bener, Mas. Menara Jingga, iya, Mas Sopian apa siapa tuh itunya, krunya. Pak Di kenapa, Bang Decoy? Terserap di energinya camping kemarin sama menetralisirkan area, dia membuat dinding. PO Coyo tebak PO Surabaya Madura paling banyak, Mas Decoy. Kosong aku. Koko Timo kemarin baru upload PO Nusantara NS01 Black Dove. Eh, Spark Novianto, kamu ini loh, luas banget kamu wawasanmu. Bis-bisan. Assalamualaikum, Mas. Oke, Mas Muhammad Ridwan, selamat bergabung. Bungur Caruban bus sing nyaman apa, Mas? Rego berapa? Bungur Caruban. Loh, langsung restu. Ada tarif ini, tarif promo juga. Rekomendasi bis mudik Jakarta Blora. Jakarta Blora itu mungkin dirimu itu bisa Nusa Bakti ke Blora enggak ya? Tapi harus cobain naik bus Goodwill sih maksudnya. Itu kemana tuh? Purwokerto ya? Atau ke itu? ATJ. Pengalaman panik unik. Oh, pengalaman paling mungkin ya. Pengalaman paling unik naik bis, Mas Coy. Pengalaman paling unik. Apa ya paling unik? Oh, ada, aku pernah naik sleeper Sinar Jaya harganya 30.000. Sleeper Sinar Jaya 30.000 Jakarta Jogja. Murah men ya 30.000. Iya, Bos. 30.000. Itu error aplikasinya. Tapi kena. Terus dihubungi, disuruh cancel, disuruh cancel, disuruh ngebatalin, tapi anu gak tareken. STJ Patas oke juga, oke. Blora Garuda, Mas. Sing dua channel malah pijet rabar. Bebas ya. Oh, orang apa bebas. Ya. Kenapa kemarin gak ikut trip bersama Sinar Jaya? Eh, ikut aku. Ada kok. Aku ada kok. Aku ikut, Mas. Kapan collab sama Andriawan lagi? Ini dalam waktu dekat. Aku tak mikir ide dulu supaya tinggal tik pokoknya. LS. Lintas Sumatera supirnya ses, Luragung ses ndak wah ses ya. Win wes kesel. Jakarta Maju rekomendasi. Bos. Busnya Mas yang nyaman selain Harja dan Rosalia. City Trans, cobain City Trans. Pernah kena calo? Belum, belum pernah. Mas Jaja asli mana ya, Indramayu? Pernah naik bisnya almarhum Mbah Datuk? Belum. Menang banyak Mas kalau 30.000, sumpah 30.000. 30.000 lewat aplikasi Traveloka dan itu adanya hanya di hari Jumat waktu di bulan Januari. Seruan lintas Pantura atau Pansela. Dua-duanya seru Mas. Mungkin karena aku suka bis kali ya. Jadi mau Pantura atau Pansela itu happy semua aku. SR driver Mas Deril Surabaya Nganjuk 1,5 jam Mas. Mas Deril Arjuna Reborn 003 Pak Di terkapar. Kemarin waktu ke karoseri Armada acara apa itu Mas? Rilisan bis pariwisata Jakarta Tanjung Priok. Itu rilis bis, ngambil bis. Oke Lur, sampai di sini live-nya karena ketua wis kesel. Win yo wis kesel, dungo dinungo, salam saya salam sempak teles jare Bambang. Bis termewah yang versi pernah aku naiki aja ya. Termewah itu di Emstran, aku masih di Emstran aku. Wah, wis tau Emstran. Emstran pengalamanku. Juragan bro, aku juragan pernah aku. Juragan 99 termewah berarti aku. Win nek wis kesel gulune wae sing tidak ya. Sepulang camping tidur di mana Mas Jaja sendirian? Ini di sini aku tidur sendirian, aku takut. Pernah naik peluru malam pernah? The Sniper deh, sniper sniper. Peluru malam belum sepertinya. Ras sahur toh, sahur nanti. Ini baru jam 2. Bus mesin belakang atau mesin depan Mas Jaja? Ya kalau kita duduk di depan secara kenyamanan ya mesin belakang. Aviasi gak ngikutin Mas? Aviasi ndak. Railfans ndak. Gak tahu aku transportasi senangnya ke bis ya, nyawang ke bis, nyawang bis saya wis seneng kok. Bis terbaru Mercedes genggek Mas. Mercedes benggek piye? Mas DC Baginda kok sehari gak upload. Kenapa Mas? Di YouTube tak scroll scroll gak ono metu video anyar satu, lemes gak kena dopingnya vlog Baginda. Anu Mas Teguh Adi, pas pengen upload Mas Nuri mendapat himbauan. Mas Nur, sejatinya Anda telah live streaming sekian jam, itu membutuhkan energi yang lebih, jadi kamu hari ini lebih baik istirahat seperti itu. Kapan camping lagi? Belum tahu. Mas Jojo pernah di overstepen? Overstepen apa Mas Kiro? Overstepen. Masa kemarin kebelet pipis itu? Menu sahur hari ini Adiputro atau Laksana? Dua-duanya bagus. Pernah naik bus? Pernah dong. Utrans pernah. Wong kok duenen bis ki piye to, Bos? Duenen ini apa? Duenan, buat duenan ya. Apa? Apa duenan? Duenen apa, Bos? Mas lebih baik Harapan Jaya atau harapan aduh harapan palsu dong. Harapan Jaya. Ketika kita sudah berharap, kita berdoa agar berjaya, tetap berjaya. Sungkan Bos, takutnya repot. Tadinya mau main, pengen main PS. Anu ke Jakarta beliau. Efisiensi bagus gak Mas? Bagus Mas Arya Mangkunegara efisiensi, apalagi kan dia juga ada layanan yang masuk bandara toh yang di YIA Jogja. Beli tiket bis online paling enak lewat mana Mas Jai? Paling enak sebenarnya semuanya tuh memudahkan kita. Cuma kan balik lagi cocok-cocokan ke kita, ada Traveloka, M-Ticket, Redbus, tapi yang sering aku pakai adalah yang itu. Adikku sopir bis pariwisata tapi gak dong blas aku. Pariwisata mana Mas Natalino? Utrans lagi buka trayek Wonosobo ya Mas? Enggak. Paling gak tau turu piye. Utrans itu adalah pokoknya nanti. Demen_suka. Siapa wi? Malam kok. Tak kira HP ku. Sama anu. Sama nada deringnya. Sama-sama. Istirahat Mas, besok banyak aktivitas. Siva Nauji. Sampai lebaran di ndak. Redbus, Asai Sahrulmu tadi update video Kapolista dan Pinik. Anjay. Update terus kamu Spark Novianto. Sahur, Pak Di, gas naik bis Damri wae. Oke, patene Mas Jojo sing duwe channel malah turu. Bisa rekomendasi Notopuro ke Ngeronan. Ngeronan daerah mana? Pun. Eh? Ngeronan daerah mana? Mujono. Gak tahu aku. Ngawi. Bojonegoro. Bojonegoro. Cendana, Bos. Ya ngawur ae. Mas Jojo di Duren Sawit ngontrak apa rumah sendiri, Mas? Ikut orang tua kok. Garasinya di Klaten, Mas. Bu apa jenenge, Mas? Klaten. Coklat berarti. Cowok Klaten. Mbak Narti. Mas Kirau. Ngetrip paling jauh ngebis kemana, Mas Jojo? Malang. Jakarta Malang sejauh paling jauh itu doang aku. Terminal Bungurasih wong era masa palotong digiring aku. Aku dredeg ya masuk lorong-lorong Bungurasih itu adrenalin. Mas, menurutmu Mas Rian PO Haryanto gimana? Baik. Besok vlog ngabuburit nek ndi, ketua? Belum ter anu Pikirkan. Terfikirkan, belum ada bayangan. Besok vlog ngabuburit. Tanya Pak Di, reginya jam berapa, Mas? Mari imsak, bro. Sunarti, Sunarti, sahur sahur. Oke, Mbak Sunarti, selamat sahur. Sakecaaken gitu ya. Ya, sketsa. Sekecaaken. Tanya Pak Di, jadi saksi Bungurasih ada di vlognya. Emang tahu nih Bungurasih tuh sampean, Pak Di? Geger. Geger karo? Anu. Aku tahu dipisui Mas saking aku ini triknya adalah pura-pura menjadi manusia tunarungu Taiwan hadir. Bin. Kita bos lebih kok malah dolan nang HP ya toh. Vlog sahur pertama, Bos. Oke, Bos, Geger Geden Travel Bungur. Gawarene, Bos, keselmu tak keramasane. Weh, Mas Arya. Bus Madiun Probolinggo. Probolinggo, Probolinggo. PO Marsono. 168 Trans yang buka trayek baru Wonosobo, Mas. Gak taunya. Oh iya, 168 yang liverynya juga baru kan, gede tulisannya di belakang 168. 168 Trans itu juga belum aku naikin tuh. Aku banyak wishlist di 2026 ini bisa menaiki bis-bis yang belum aku naiki. Mulane dipisui mergo macak wong. Mas apa lo dong? Tapi enak ya, asa ya ngopi di Bungur, banyak bis yang anu, bisa dilihat parkir masuk shelter. Iya ya, Mas Kirau, aku pengen aku namatin. Sepur, kontennya sepur. Mas Kirau sepur. Iya, foto-fotonya aja mirip KAI. Tuh. Mirip Rel. rel. Ngarep kok sudah sepur toh kan. Mas Kirau. Aku tahu geger sama copet di Bungur. Loh, Mas Wahid, apa sampean gimana cara kita tahu kalau dia adalah copet, Mas Wahid? Madiun Ponorogo naik Akas atau Mila? Mila mungkin ya. Win aslinya wis kudu bar kae, Bos. Serius. Mas Kunto sekarang di Berlian Jaya, Kapolista. Sumber Jaya sama Subur Jaya apa bedanya, Mas Joy? Yang satu sumber, yang satu subur, Mas Arya. Jadi yang satu sumber rezeki, yang satu subur rezeki. Ngawur ae. Bima Rahmatullah, agen SS Traveling, cabang Bekasi Timur, Bekasi lagi update trip bersama Wafa Holiday. Oke, Mas Park Novianto. Wih, curiga aku siapa ini di balik akun Spark Novianto. Sugeng Rahayu Asoy, Mas. Asoy, Mas Opalotong. Sugeng Rahayu Jian Ses mau maem ning apa? Pecel Mbak Evi. Itu enaknya double itu, makanannya enak, nyawang bisnya juga dapat. Win sungkan kayak bos, mobil. Aku tahu Mas Anu Widodo, aku tahu ning Adi Putro, tahu foto ning ngarep gerbangnya kok. Adi Putro, weh. DJ bus pokoknya. PO Handoyo belum. Aku belum naik, aku nanti pengen aku. Kayak lagi dengerin Radio Kulot FM, Mas Dede. Asoy Maulana 2902. Asoy dah. Rekomendasi bis enak mana dari Jakarta Cilacap atau Wes. Mesti Mas Dede Lipon mesti. Iya. Mesti. Kena Jakarta Madiun. Apa hukumnya dicintai istri orang, Mas? Selagi tidak konangan, gak boleh, Bro. Gak boleh, Mas Binturo, ngawur ae. Ning Mbak Evi area ngeblong. Ngepeh, ngepeh. Numpake sumber ekonomi, jago ngarep auto latihan mental. Malah auto seger, Bos. Gak tahu ngantuk. Full solawat. Suka bus dari kapan, Mas? Sejak dini. Karena orang tua aku dulu kalau mudik selalu naik bis. Terus aku duduk yang di atasnya itu loh. Pernah naik Ramayana, Mas? Belum. Gantian padi sing mijeti Win jare. Coba Muria Raya, Mas. Muria Raya aku pernah naik Rimba. Rimba Raya. Lap-lapan Rimba Raya Shakira. Sesok apa ya poso, Bos e? Poso ya, Bos. Dewan Bos, ya Bos, keren ta, Bos? Iya. Aku pertama nang Caruban mondok kopi semangat pecel Mbak Evi. Terus numpak ojek ning Desa Tulung tuku motor second. Toko Tulung cedak pora, Bos, kono. Tulung jauh ndak dari sini? Dekat. Dekat, Bos. Mobilnya wis danani belum, Mas Dimas? DC intercooler, asoy. Aku divisi rangka, divisi rangka mana? Eh? Oh, nggih. Maci ya, Mas Win. Aku divisi rangka di mana? Adi Putro. Pernah aku masuk Adi Putro ngambil unit Rinra Trans. Rinra Trans. Iya, Rinra Trans yang dari Sulawesi itulah, Mas. Gandum balap. Kira-kira kalau Pak Di buka PO bis cocoknya namanya apa? Namanya adalah Nurjaya. Lah halah Nur. Kebas Gelir kemarin upload video bersama HR098 Java Rockin Land. Asai. Dan diwacolot kok meneng ae. Eh, kesel Mas Ongis. Wis jam 2 leren Adi Putro. Aku tahu, Mas, masuk Adi Putro. Terus yang sampai ke belakang-belakang itu aku pernah ditentrem. Jajal bis rela, Mas, Solo Purwodadi. Oke, Mas Teguh Adi. Mau iku rek buat apa ya? Mau iku rek buat apa tuh, Mas? Eh, enggak. Belum. Dwi Purnomo. Ya, Mas Win ini pulang bergeser ya. Bos. PO Bima Mega. Kangen vlog sama Bodut. Oke. Kok iso badut loh? Bodut. Lah lah. Loh. Lah, apa nih? Laksana Tentrem ada atau Adi Putro. Bagus semua, Mas. Suka aku semuanya. New Armada juga bagus. Piala Mas bagus. DC Travoy. Travoy kayak di tol rest area Travoy. Kulot Syariah Jaya Busa. Aku 4 tahun di Tentrem, terus 3 tahun ini di Adi Putro. Wih, keren kamu masaan. Berarti sekarang di Adi Putro. Apa, Mas? Spill, spill, spill. Yang akan segera rilis. Artisnya malah piye kae? Gunung Mas. Yes, ya. Ya ora ndi to? Ya apa ini kene? Ora ndi to, Bin? Wes, wes. Sok-sok. Ya Bos, wis Bos ya. Beri. Bis-bisan nih. Udah pernah naik Berlian Jaya belum? Pernah. Yalah, kopi dik apa ta? Wis Bos ya, terima kasih Bos ya. Tak persiapan aku arep bleh doro ya, Bos. Kowe kayak sahur. Oh. Yalah tenang kesel tenan nih. Wes aku. Kesimpulannya hari ini adalah muga-muga posone kuat sedina utuh, Bos, esuk. Jadi di vlog ya. Oke, persiapan mokel tak, Bos yo. Oke, Bapak. Jadi ngono, pokoke aja lali gugah wong sahur. Muga-muga posone sampean juga lancar. Mas Otong, kangen lihat keluarga SKC sahur bersama. Siap. Tadi kono-kono lawuh tapi karo Mas Dico gak enek, udah tutup kabeh, Bos. Iki goreng ndok eman saeneke. Ngono apa ya? Oke, terima kasih banyak sudah menonton. Muga-muga jam 2.